Riuh. Riuh ya. Kaya, kaya, kaya. Keju manis, keju manis. Krimit dan manis, Oh, gelundung, Jan. Wih, ngeremas, wih. Wih, yang gaya ya. Gaya. Ayo. Ya, Lara. Tidur. Gelundung. Ya. Duli dali. Brina, nya, Brina, nya, Bri. Halo, iki pas kelairane mamamu, aku gawe mong. Dinggo mama lan kabeh anak putuku. Muga-muga dadi paringi sehat sekabeh. Paringi selamat nang corona ya wis men. Sing penting awake dhewe njaga kesehatan, ki ngomah mama ya akeh do ora entuk do lunga, ning mama ya aktif nyangas. Yang penting udah sehat ya Lis, antum selamat. Udah boleh pangan gangsar, mama mengundungake saka omah. Sing dong hati-hati, rasa do lunga, nek penting yo mama lunga ya menengas. Wis yo iki nggih rono mama sabar. Kabeh barokane mama. Ya nak Yuni, hati-hati, kowe prei apa ora bocah-bocah do prei to mesine. Udah hati-hati ya, kene ya dok entuk do lunga. Dok konten ning omah, ning uti ya nyangangas. Salam keluarga kabeh ya anak cucu. Yo, Brina. Bri. Yo, Brina. Yo, Brina, Bri. Yo, Brina. Yo, Brina. Yo. Rio, Bri, ada orang rumah. Rio, Brina. Ya, orang yang ngurungok kabeh. Rio. Brio. Brina, Brina. Celok iki Brina. Brina. Wapok ora kowe, jeneng kurang gawean. Diwor malah kerah.
baterainya kuwi lho. Iki. Ada rondo ya kan. Kuwi baterainya kuwi arek rondo kuwi. Bateraimu kuwi lho urip. Jo, paijo. Dides. Jo, paijo. Paijo arek rondo. Kuwi lho bateraimu urip. Nawang dolanan baterai kuwi. Ya. Priyo. Den. Pri. Ya. Medun. Yo. Medun ayo medun. Den. Turun. Ayo medun. Den. Malah dides ning meja ta. Den. Oh, turun. Priyo. Pri. Medun. Ayo medun. Medun kok malah. Medun. Pri, nya. Ayo medun. Ayo, nih, Pri. Tidur. Ayo, turun, ayo, tidur, ayo. Yuk. Ayo turu. Ayo dalam kan lo. Pri. Priyo. Priyo, tuk. Miller. Priyo. Tangi. Priyo. Pri. Priyo. Tuk. Tangi Miller. Tukang Miller. Ya. Yuk, ya. Kaya. Keju manis. Krimit dan manis. Oh, gelundung, Jan. Wih, ngeremas wih. Yang gaya ya. Gaya. Ayo. Ya, Lara. Tidur. Gelundung. Ya. Duli dali. Prina, nya, Prina, nya, Pri. Alasku, ki aku isih nang alas ki, nang biru ta nang bunguk. Oh, sembarang kuwi. Iki aku ning tengah alas ki. Cik ning alas agak arep mulih. Saka macul. Kuwi jagung sing paculanku kuwi ngisor kuwi agak do arek urip ki.
ketok to kuwi. Nek kon dalan kamat banget nek ra ditutupi. Yo. Kancamu cilik. Iya, bener. Brini, dor. Brini, Brini, Brini. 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 Nih, Brini. Iya. Warak ya gaya. Ya nulis. Lihe. Priok. Walah. Nya. Priok. Bri. Dor. Bri. Dor. Priok. Nya. Hmm. Ya ini gaya, ini bilang. Ya ini liap. Angin ngatek. Hehehe. Tang. Priok. Melek. Ngatek. Ya ini biler. Priok. Tunggu. Tali tuli. Ya ini wis biler. Tambah anake sapa Wewi? Wewi anake sapa Wewi anake sapa Wewi? Nya, Priok. Nya. Melek. Priok. Tuh. Priok. Halo, iki pas kelairane mamamu, aku gawe mong. Dinggo mama lan kabeh anak putuku. Muga-muga dadi paringi sehat sekabeh. Paringi selamat nang corona ya wis men.
Yang penting awake dhewe njaga kesehatan, ki ngomah mama ya gek do ora entuk do lunga, ning mama ya aktif nyangas. Yang penting udah sehat ya Lis, antum selamat. Udah boleh pangan gangsar, mama meng ndongake saka omah. Sing do hati-hati, rasa do lunga, nek penting ya mama lunga ya minengas. Wis yo iki nggih rono mama sabar. Kabeh karo gane mama. Ya nak Yuni, hati-hati, kowe prei apa ora bocah-bocah do prei to mesine. Udah hati-hati ya, kene ya dok entuk do lunga. Dok konten ning omah, ning uti ya nyangas. Salam keluarga kabeh ya anak cucu. Plok plok plok. Plok. Plok plok. Plok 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 plok. Hmm. Hmm. Yuk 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 yuk. Yuk yuk yuk. Ploknya plok plok plok. Plok. Nya plok plok. Plok. Plok nya nya nya. Plok plok plok. Plok. Plok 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 plok. Plok plok. Yak yak yak. Yak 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 yak. Ya, yak yak yak. Yak yak. Yak. Yak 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 yak. Ini. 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 Ayo, ayo. Ini. Kuwi melu gecek kuwi lho, Bri. Brio. Lho, melu gecek lho. Brini. Brini. Bri. Bri. Brini. Yuk. Balik. Hadap kiri gerak. Hadap kanan gerak. Hadap kiri gerak. Brio. Brio. Jangan. Olahraga. Nyantai.
ndoromu men weruh ana. Di tukang klekaran di tukang klekare. Wong dau dau. Hey. Rina, kalau Kak Vina nggak mau bantuin aku, terpaksa aku harus lapor ke dekan soal kira yang rusak. Aku pikir mereka bakal percaya itu ada orang yang nangkap kakak pas kerusakan lainnya dan ada CCTV kan, dan akibatnya kakak bisa dikeluarin dari. Gua tadi malam benar-benar nggak bisa tidurnya. kerah, Begitu gua merem, gua mimpinya cinta terus. cekangkangan. Nggak bisa Ya. kayak gini terus. Priu. Paling nggak gua mesti ngebiarin cinta. Priu. Ngejelasin masalahnya secara jelas. Karena cinta benar. Cinta sama cinta. Gua harus percaya sama dia. Ayo kerah. Wis kerah. Jelasin semuanya. Priu. Prinya. Priu. Dor. Priu. Prinya. Pri. Itu kan cuma yang ngomongin cinta. Yap.
Nya. Yuk. Mungkin lebih tepatnya dia bukan terlalu cinta sama Vina, tapi dia masih ada rasa sama kita. Dia ada rasa sama cinta. Karena cinta itu merupakan air. Pri. Yuk. Teh alien dulu. Ya, Pri. Tiup. Tiup. Ya. Pri. Tiup. Shh. Nggak apa-apa. Saya udah biasa. Gini. Iya, itu juga udah masa lalu. Tangga itu Eh. berakhir, jadi ya nggak perlu dibahas lagi sih. Wong turu kok lucu loh. Sirahe mrene, sikile mrono. Wih. Aeng to. Brio iki. Wong sikile madhep mrono kok sirahe madhep mrene. Piye karepe? Wah, untir ya. Gantian. Wis, muntir meneh. Piye karepmu? Jawab kok diuntir-untir. Turu senengane sil. Kang Brio melek. Ayo. Yo. Wih, mati ki kok TV-ne. Yo. Yang bener.